Iki mah ceritane piye Mas Eko? Cerita kok saka kono apa saka endi ketoke? Ketokane lho ya. Mungkin kowe tan wong aku roh wis gletak kono. Aja kono. Kemungkinan nabrak kuwi ya pembatas apa piye ya? Pembatas ya. Pembatas saking buantere. Mungkin saya tahunya sudah tergeletak itu. Nanti langsung nang montoran iki Mas apa nanti? Iki ya tubuhe. Nang kono. Tubuhe nang kene lho. Lah tubuhe nang kono. Lah jare sirahe nang kono. Sirahe nang kono. Ya Allah Gusti. Tapi wis dievakuasi ya mayite ya. Iku bane aja. Bane. Tapi dheweane mah ya. Dhewe. Kayak ngene iki lho Lur. Beneran. Ya emang malam minggu mesti ya ana bocah-bocah sing numpak motor buanter kan. Sirahe prodol Mas ya Allah. Tel. Saya tahunya sudah tergeletak. Enggak tahu. Tapi digawa nek di rumah sakit mau. Menawa digawa dengan Iku motore ngono kok ya. Ring sekol ya. Iki wis kesekian kali nih lho ya iki memakan korban iki. Ya bisa jadi ngono lah ya. Maksudnya bisa jadi kalau apa? Nabrak iko kan. Pembatas kuwi. Ora ana lampu penerangan soalnya ngono lho. Dikasih lampu LED sing kaya panjang. Seminggu yang lalu nok kono Bang Jo Puri. Iki nek pom Pelangitan ya. dinas pendidikan. Iya. Kayak ngene lho Ndek, safety-ne kurang ya. Kenapa sih ora dikei penerangan sing layak ngono lho. Ayo di zoom. Sing tanggung jawab nek ngene iki terus apa? Sangat mengerikan. Siram protokol ya. Sirahe sing ngono, awake ning kene. Nek kono Mas. Nanti Hah? Kena abang iki lho, Cok. Gone tugu iku sing loro Paling iku. masang Tonggak atas sih. Iya, kono mau. Sirahe nok tonggak Sirahe loro. deret tekan kono. Kowe ngerekam Mas? Enggak mbok rekam ora? Wadah. Ora wani. Ngeri. Nak karang kena mesi mang sirahe ngono. Mesti iku. Yo tetep go. Nah iki ana CCTV. Tuh, iku CCTV. CCTV iki jane dijaluk Dinas Pendidikan lho. Iki yang malah rene. Ya tetep eta, Mas. Iki kok Aku nak roh kan nganti ra iso. Apa?